Sorote leh dawu. Kuwi lujeng rawuh. Lujeng dalu Kang Mas. Kuwi lujeng kepanggihan malih. Kepanggihan. Kok kepanggihan? Lah iya aku. Apa nginang? Aku gak patek teteh kepanggihan. Oh iya. Piye Kas? Bawane pakur. Oh ngono. Niki sakderengipun dalem ngaturaken lijeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan kok bengi iki beda to, Mas? Bedane nggon apa? Lah nganggo shot kuwi. Wes aku iki pokoke bengi kok tetep tampil beda. Iki jenenge shot apa kula to nek nggon? Iki lho, Stocking yo nyuk. Kula Aja muk piyake kok iso. piye? Nyapa apa ya cek urip? Rumangsamu kowe nek muk piyak iso perinding ngono. Masa? Padha karo anu kaya penyanyi pinggir dhewe ke nek rodok tak piye no ya perinding. Apa kek klino di perinding kok ora njelak kok iso. Kok iso njelak. Ya sepurane Mbak. Ayo. Wong nek pengen ngombe. Mingkar mingkoreng karo Sampun katur bawa cengkok tendang angin. Kok iso tendang angin? Ayo. Mingkar mingku. Orang ngono kuwi jenenge menghayati, Mas. Kalau nglaras. Ya Allah, matur suwun ya, Dit. I love you. I love you, Mas. Lah, ya toh. Mas. Ya toh. Piye? Wah, ya anakmu bridil lah. Lah polahmu kaya ngono. Aku iki terah ngene iki, Mas. Ijol sendal kuwi lho iso meteng. Kuwi ya kebacut. Anu Brian kuwi lho. Mosok ana tak kon ati-ati nek karo aku. Kok mosok sandal kleru iso meteng. Iya iso meteng. Ijol ya. Gak iso nek karo sampean, Mas. Majer. Anu, ora yo sampean. Lah nek aku iso wong aku karo Brian dadi ndek mben. Lho, kowe ngenyek aku. Lah jare wis gak iso ngalor. Jajaye ya. Ayo. Aku ngalor ping pindho kok iso. Kalau teko. Titiane sapa, Mas? Dapo apa jajal? Grup yo ora. Lah iso. Laden yo ora. Mboke rewang po ora. Wah, wanitas. Wong penting-penting Peniti, Mas. Peniti apa ya buntuti penyanyimu ya peniti apa? Buntute penyanyi ki enak. Njuk aku. Kok iso njuk ki lho. Sampeyan ki aja ngono, Mas. Nek gak diwehi ki mbok sah njuk. Wong kok gragas. Lah jere enak buntute kok iso. Ya sok-sok ki yo enak ya ora, Mas. Apa ndingi tak jajal ya banger. Masa? Kae pas rong diumbah ya, Mas. Ayo. Langgame apa ayo? Apa? Aja lamis.
katampen ojo lamis. Ah, dadi wong ki aja lamis, Mas. Gak aku gak kok. Aku Biasa wae. Aku yo jujur kok. Aja ngono, Wuk. Wis gak nganggo wuk iki. Cerut. Kayak sida cerut. Nganggo cerut ah. Iya.
aja lami Ih, matur suwun. aja lame sampun ngatur lumantar Mbak Arum Sugandrong.